Acara ini dipersembahkan oleh Kemenangan di lapangan itu penting, tapi ada yang jauh lebih berarti. Bagi Bruno Moreira, keluarga adalah alasan untuk bangun dan berjuang setiap hari. Kami menggunakan teknologi presisi tinggi dan kualitas yang sudah teruji. Pondasi yang kuat dan terpercaya adalah prioritas utama bagi keluarga. Pilihan terbaik untuk mereka. Kencana Alinea Baja Ringan tidak tipu-tipu. Janing saiki wayahe koper lebaran 2026. Teko pirang-pirang titik arus mudik terletak Suramadu dina iki luwih rame. Gawe ngeruhi yopo genahe wis ana reporter JTV Ning Dewi Imroatin karo Cak Agassi Lasura sing duwe reportane gawe Riko. Langsung ae, monggo Ning. Sugeng Dalu Derek, inilah komunikasi perjalanan Koper Lebaran 2026 yang dipersembahkan Kencana, ahlinya baja ringan pastinya tidak tipu-tipu. Yo, Derek sedoyo, saiki aku ono nanggone jembatan Suramadu sisi Surabaya. Lalu lintas kendaraan roda 2 nang kene sing melintasi jembatan Suramadu iku untuk roda 2 mengalami peningkatan sing lumayan akeh, Derek. Bahkan antrian sempet sampai 150 panjangnya, 150 meter dawae, Derek. Nah, gawe ngurai antrian kepadatan roda 2, aparat kepolisian yang bertugas gawe rekayasa lalin berupa buka tutup jalur roda 4 gawe roda 2. Nah, saat volumenya meningkat, Derek, membludak roda 2 dialihno sementara nang jalur paling kiri roda 4, Derek. Nah, gawe ngerteni detaile, aku wawancara langsung AKP Imam Saifuddin Rozi, Kasat Lantas Polres Tanjung Perak Surabaya, Derek. Ngenan, Sugeng Dalu, Dan. Sugeng Dalu. Iki lagi tugas Joko Suramadu ya, Dan. Iki piye, Dan? Iki prioritas pemudik arah Madura, Mbak. Jadi lonjakan pemudik kita antisipasi. Yang penting iso lancar, selamat sampai tujuan. Untuk para pemudik yang mengarah ke Madura, Mbak. Nah, sing lonjakan paling akeh iki roda papat apa loro, Dan, iki? Dominasi roda loro, Mbak. Roda loro itu hampir 80% lah. Untuk puncaknya dina wingi, Mbak, Kamis tanggal 19 Maret 2026. Puncaknya mulai pagi sampai dengan sore itu sampai 10.000, Mbak, jumlah pemudik yang dari arah Surabaya mengarah ke Madura, Mbak. Tapi bukan teko apa Surabaya tok itu, Mbak. Teko wilayah Jawa Tengah, Jawa Barat, Jakarta sing numpak sepeda motor mengarah nang Madura. Nggih. Ale pas meludak ngono sistem sing diberlakuno ya apa, Nak? Yo. Anggota tak siagakno, Mbak, termasuk langsung tak pimpin pola-pola penarikan untuk mempercepat arus lalin. Nek masih tetap macet, Mbak, tak berlakukan diskresi, tak kawal, tak lewatno jalur R4. Mergo jalur R4 cenderung lebih sepi, Mbak, ya. Jadi R4 kan cuma 20% tuh, Mbak. Jadi ketika antrian wis dawa ya langsung tak kawal lewat jalur roda papat. Berarti digawe sebagian ngono ya, Nan, ya? Nggih, sebagian satu jalur yang paling kiri gawe roda 2, Mbak. Tapi nek roda 4, roda papatnya lancar ya, Nan? Lancar, dominasi R2, ya iku mau, Mbak, cuma 20%, jadi nggak mengganggu untuk jalur roda 4. Cuman kan untuk keamanan R2 yo ADW ngawal, Mbak, ngawal di ngarepe R2 maupun di belakang menutupi. Dan terakhir himbauan gawe pemudik, Nan. Nggih, gawe pemudik kabeh monggo utamakan keselamatan nggih. Sampai tujuan, ketemu keluarga, merayakan Hari Raya Idul Fitri. Terus yang paling utama aku juga mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Itu, Mbak, ya. Oke, siap, matur nuwun nggih, Nan. Nggih. Selamat bertugas, Dan. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Nggih. Ya. Derek sedaya, selama pelaksanaan operasi Ketupat Semeru 2026 iki, pengamanan nanggone Pos Pam Suramadu ngelibatno telung regu personil. Nanggone sak regu iku ana 6 personil sing jaga, derek. Terus pengamanan yo didukung ambek personel gabungan teko TNI, Satpol PP, Dinas Perhubungan ambek BPBD. Derek sedaya, bagi derek sedaya sing nglakokno perjalanan mudik, selalu hati-hati di jalan, patuhi rambu-rambu lalu lintas, ikuti arahan petugas. Nek derek sedaya pegel, manfaatno rest area terdekat gawe istirahat. Semoga mudik derek sedaya menyenangkan, selamat sampai tujuan. Demikian Koper Lebaran 2026 yang dipersembahkan Kencana. Ahlinya baja ringan, pastinya tidak tipu-tipu. Kula Dewi Mroaten ambek juru kamera Agassi Lasura ngelaporno teko Jembatan Suramadu sisi Surabaya. Matur nuwun, Ning. Saiki ngalih nang Mojokerto, akeh pos-pos pelayanan terpadu sing ngadeg nang jalur-jalur mudik sing iso diampiri warga nek kesel utawa ngantuk. Salah sijine pos pelayanan terpadu sing dicepakno Polres Mojokerto Kutha. Kaya apa blegere pos pelayanan iku, bare ana ladenan apa nang jerone? Ayo bareng-bareng disemak laporane Cak Aminuddin Ilham, reporter JTV nang Mojokerto. Sugeng dalu, dulur, iki lho komunikasi perjalanan utawa Koper Lebaran 2026 sing dipersembahno karo Kencana, ahlinya baja ringan, pastinya bukan tipu-tipu. Lah, dulur, bengi iki aku nang kawasan alun-alun Kota Mojokerto lah. Bengi iki malam riyoyoan meneh, masyarakat padha ngrayakno dina riyoyoan sing serentak melok pemerintahan. Bengi iki suasana nang alun-alun Kota Mojokerto teko kendaraan masih relatif sepi lah, tapi ono sing menarik, dulur, nang kawasan alun-alun Kota Mojokerto iki ono salah sijine pos terpadu sing disiapno karo Polres Mojokerto Kota. Lah, nang pos terpadu iki, dulur, pemudi iso nek pegel-pegel iso pijet nang kene, nek kondisinya awake kurang enak iso tes check up kesehatan, karo keluargae sing duwe anak-anak iso nang nggon dolenan nang kene. Pokoke nang pos terpadu iki lengkap kanggo nglayani pemudik sing akeh mudik nang kampung halamane. Lah, yo apa ana apa wae nang jero pos terpadu yang disiapno oleh Polres Mojokerto Kota? Iki lho cuplikan wawancaraku karo Kompol Purnomo, Kepala Pos Terpadu Polres Mojokerto Kota. Pos Terpadu Polres Mojokerto Kota pelayanan ini lengkap. Ono cek kesehatan, ono ruang ibu menyusui, ono pijet, kursi pijet gawe warga pemudik sing pegel-pegel, terus ono playground gawe dolanane arek cilik-cilik. Nang kene iso lengkap ya, Mbak? Lengkap, soalnya pos terpadu itu lengkap untuk segala pelayanannya. Dan nang Polres Mojokerto sendiri apa ya, dan ono piro nang posnya? Pos ada tiga, posyan, pos terpadu, sama pospam. Pospam dan Iku tersebar nang dia iku, Dan. Pospam, posyan ada di ono nang nggone wilayah Magersari. Kemudian untuk sing posyan Magersari, pospam ono ning wilayah Gedek. Berarti pos terpadu iki ono nang ndi, kan? Pos terpadu nang nggone alun-alun. Alun-alunan ya. Alun-alun. Berarti nang kene iku lengkap dan. Lengkap, paling lengkap oleh pos terpadu. Menjelang riyoyoan biasanya H+1 mulai rame kayak pemudik sing unjung-unjung lokal, khususnya nang nggone wilayah Mojokerto Kota. Ah, iki bengi iki ya apa kondisinya? Bengi iki alhamdulillah landai Landai. untuk karena sudah ada ono himbauan dari wali kota nggak oleh takbir keliling. Nggih. Himbauan kanggo masyarakat, apabila mudik awake kesel-kesel, monggo mampir neng nggone pos terpadu neng nggone alun-alun Kota Mojokerto. Ya, kanggo dulur-dulurku sing ate mulih, sing ate mudik lebaran riyoyoan, tak imbau tetep patuhi rambu-rambu lalu lintas serta ikuti arahan petugas. Lah, kanggo dulur-dulur sing pewegel kabeh, sing ngrasa awake gak enak, manfaatno rest area sing disiapno karo petugas. Semoga perjalanan dulur-dulur kabeh menyenangkan lan selamat sampai tujuan. Wis, samene wae komunikasi perjalanan sing dipersembahkan oleh Kencana, ahlinya baja ringan, pastinya bukan tipu-tipu. Tekan kawasan alun-alun Kota Mojokerto, Aminuddin Ilham ngrepotno. Balik nang studio. Acara ini dipersembahkan oleh Kemenangan di lapangan itu penting, tapi ada yang jauh lebih berarti. Bagi Bruno Moreira, keluarga adalah alasan untuk bangun dan berjuang setiap hari. Kami menggunakan teknologi presisi tinggi dan kualitas yang sudah teruji. Pondasi yang kuat dan terpercaya adalah prioritas utama bagi keluarga. Pilihan terbaik untuk mereka. Kencana, ahlinya baja ringan, tidak tipu-tipu.